sinteneng kemarin lenggamat janing kayiwangan Suralaya menikoto warnane diwaning poro dewa kebisik sang iwang pikulun Bathara Guru ya sang manik moyo ya jagat giri pratingkah ya sang jati murti ya sang catur bujo terus aja nonton lenggamat janing silokondo waru binangun sinepo sang ganing poro widodoro widodari poro jawoto hapsoro hapsari ingin keparang caket bilang gaing sang iwang jagad ginoto menikoto warnani jawoto yang sidik pangu dal-dal mewisik sang iwang pikulun Bathara Narada menggerakkan sang iwang Bathara Indra ing jawi andir melabar sang ganing poro jawoto yayah samudra rop ing dedaratan orang diring mangke sang iwang pikulun jati murti diring keparang amat darah pangandikan dadak sakoleng mangke katingal suaraning guntur cuma leger dadok katun dobele sang iwang jagad girinoto arus amat darah pangandikan dadok kemangur wijiling pangandikan sang iwang Bathara Guru ingkang diring kababaring lisan samar amoring sukmo sinop moyo Jelah ingkang buswito rum kasilering samirono mre sekar katung oh ngaskandana oh
gaweh rara sernaning dio Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Hersi Kaniko Putro sawetawis rawuh wonten madaning Bale Martiyo Kundha Manik Kakang Narado mboten benten kelawan parapatan-parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendo nanging malah saya ndodro Kakang Narado kencang waru doyong pak pong buk bolong kali sedhe sapa sing gawe ha inggih lho di klombok piyambak menika ngantos bingung dayanipun menapa lelampan kados mekaten menika teko jagat ke taman pegebluk ing madal saring usada monggo sampun kathah para titah pujangga ing dados korban sirna wonten ing Madyapada krana katraking welaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa krono saking panginten kula pancen menika damelanipun para jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temaduk wonten ing jagat menika kula piyambak mboten saged amestani mila pangaos sawetasi patahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narado sampun wungsal wangsun anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permono jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara sampun kathah panjeriting para kawula ngadamel resah mananipun ingkang rayipun manik moyo krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polaing para kawula ing mapan wonten ing jana luka kakang nanging kados pundi malih pambudidayaning para jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerto ing temanduk wonten ing jagat raya menika kakang atalain kita penjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo ambira dateng ruhara ing kemanduk wonten ing jagat menapa paling ngroko ing sithik pangdalutan jernyatanipun kula menika namung dapur utusan paduka Adi Pramesti Bathara Guru mai mboten nampi dawuh paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyono cerak nyono kula menika dipun westani nglangi dateng pangaos paduka Adi Jatimurti Milodi samangke monggo Ratri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka umbyakipun para kawula menika kenging sesakit nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra waloka lha menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sidik pangdaludal Kakang Rudo kasinggihan mekaten monggo kuwatos sing manahipun ing raka sedhi pangdaludal menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang mutah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinengga para jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika wah menika mangke kula westani kriwikan dadi kerejekan geguyon dadi tangisan lho di sidhem jroning pasewakan wadyogung tanpa sabawa kaprapan tining sang nalendra tama mangu nengi lerwu sing tuko cipto berbuti mandono raras ing ong kintri madyaning Bale Martiyo Kundha Manik panggihaning para jawata nalika semanten
kendel datanmu batatanmu sik sang iwang Jatimurti dupi midanget aturipun keng roko isi dipang dal-dal sang iwang pikulu narado dadya kebaing pamitang jroning gali sang iwang jagat Girinoto dadak sakoleng mangke kasaru geger sang gyaning poro Jawoto sambil alok yentono titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan Suralaya niyak sang gyaning poro dewa ingkang samyang gantung sibo dadosaken geger sang gyaning poro Jawoto Habsara Habsari mangromba ing poro-poro Jawoto iki kanca pihak piyana dayana dayana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dolo wenehi dalan Astunomo Sidam sekaring bawono langgen Kakang Rodo punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling pono kawan Bagong ha inggih kalah nembe kemawon kula menika kendelanganipun mun dhateng Sura Pandekati Pramedi Bathara Guru kuantos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan lah nyuwun sewu lho Dik boten ateges kula menika dados ngetingalakan kesagetan kula ning kula saged maos dateng batasipun Bagong piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Bujangkara nanjehaken babakan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika lha menawi mboten klentu lho nyatanipun piyambakipun sesampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. Apa sababe sawise kita ngautu ning asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi. Sing pancen ya serius tenan. Lah kok meletho. Meng lasem lho. Wah, wis ngirang wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangbekti kula kunjuk. Iya ya Bagong kula nampa. Pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat panipen dayana ning kasantosan. Ulun rada kula ngaturaken bendi londo ulun. Ya ya Bagong nak tampa pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Kulon Bathara Indra ulang ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah turun dulu ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih. Sowan kula menika nuwun sewu bukulun menawi kersa lan
kesduing penggalih kula menika sakmenika sate martabak. Kowe lah ana dewa kok tawani martabak lho. Estu bungulun setunggal pak isini pun sedoso. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 bungulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wandene pungulan sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun dipotawaken menawi dipun pundhut nggih alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing ngangka kalih pungulan kula namung badhe nyuwun pirsa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang ngene sebabipun menapa? Mereka mriki sami ajre krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandheng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho, napa jalan-jalan tengah solusi. Ah, solusi. Supados jagan menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadanda paduka Hyang Ngadi Pukulun Sang Hyang Jagat Giri Nata. Mekaten dados satur kula menawi wonten kithel kidulipun basa. Kula nyuwun pangapunten sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pundi. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadi ning jagat. Menika mencekam saestu lho, Bu Kulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi, sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop, Bu Kulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat kene. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mangkene niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi? Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala. Wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten enten dol tinuku wonten ing peken. Wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Slipah. Kusik to, MC Slipah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa jiwa kula mandeg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mesine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku dune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki meng pandeng-pandengan karo anak. Pukulun. Lampah wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawuhaken kebijakan-kebijakan. Ingin samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu. Paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun.
Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti, ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titahane mapan ana ing jana luka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata, nanging tan prabeda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sepriki-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngaten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Sanggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu, kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Mung kula suwun anggenipun makarya menika cak cek cak cek cak. Supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi diwaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kunda manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe hooh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora dadi empu sing majalah Kirinata paling dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun kula nyuwun pamit bulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula sang Hyang Rada kula nyuwun pamit. Ya, Pak Rakang sing ati-ati ah, ra wis ora karo-karuan yang anggere sing munggah bageng niku ra ora-uran. Kula sang Hyang Bathara Indra kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madhal pasinan pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bang. Pundi ndara tasih aturipun ing Rasiti Pangdalutal Kakang Rodo sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng dipun lebetaken ing pakunjaran ing kadewatan. Mangke riyen nun sawu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika lepatipun Bagong menapa? Bagong wonten mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyen Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres di sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados sak mangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingeng rayipun manik moyo. Boten wantun. Nun sewu lho. Kawula menika janjanipun boten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke boten dados saged dadosanipun boten sae. Ngaten. Mula panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Dipramesti Bathara Guru ing badhe dipun pundi dening sangganing para kawula.
menawi kawula menika nampi dawuh, sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang, waton syaratnya kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten saya kedatesanipun Gagang Trodo. Wonten dawuh Gagang Trodo mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Gagang Trodo menika ugi ngrencangi dateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indro, wonten timbalan. Ketapno para wadya bala Jawata Bagong dirangket niki ngestakaken dawuh di Kakang Roto menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo, monggo tunggak waru godhong gadap. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro angon kanggo mitrane ngasto aneng asto om piye Bagong. Kula wis matur kethu pau men jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan kula wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon tadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong pikulan Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulan Bathara Guru bola-balane meng hang hong hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming. Ngilahing gemremeng kuping kula ngancang. Nganti nesu lho. Nek pulon Bathara Guru ora mene kebijakan karo rakyat teng alam Padang, luwe-luwe rakyat cilik, kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Atotok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen nemen Kresna karo Bagong kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean nek munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata merga sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan dadi gelut tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo bali nanti. Wah lah iki iso salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsu karo dewa. Aku rawani, kok kongkonan aku. Semunggu aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ra isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong lara iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku ming mengkang bing hitamkan Bagong
Saman wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwonke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Arep ngopo kowe? Jagat Dewa Batara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Hah? Apa sing di, iso di anu jenenge ditampa dongan iki mung wong sing duwe derajat pangkat lho. Wong kene mbah beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun. Lah iki iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kula kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengur. Jol delok-delokan karo kengerayi Raden Janaka. Kok gamis? Loh, aku ngapa? Weh lah, kampun nyalake kula lho, kula ya ming sauni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Yayi keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Tapok kowe. Saya suwe ora mung ngraine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan dadar blas. Yen jeneng niki piye? Wes iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis njang ketiwe mandur. Wis nyanyi. Ngakon sing wis ngakon nang dhewe yen kudu dilakoni. Koko Pelabu. Inggih Koko Pelabu. Pancen jan dhewe karo mon nyangkang kuwi. Kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajib kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi mongkang tansah disio-sio. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoro dasi. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jeget iki Batur. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar akeh aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kene menapa ora. Ujo. Duwe kaprawiran Bagong ora gelem balekke Koko Prabu. Pusemban kaya wingi une aja takon dosa tak pecah siramu. Piye muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono lho piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi lek dadi kaya ngono mergo tak sotke, mergo areng gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku gak mungkin. Gak mau. Gak mau. Nemeng di kambing kita akan mau rencananya kaya ngono. Ora gelem balik ke. Iki merganing patimu. Piye mandi ucapku naruh sikoro aruh Bagong kualat kowe setiap.
modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat iki Bathur. Setyaki, Setyaki. Mboten paling dawuh ora. Ora buka malah gumujeng. Wila Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wes kene. Do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Ngenten bengking menene. Kenangan dia aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tapek. Ojo edan Bagong. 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 Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nang jantung yang mengkono tetep aku tok anggap ratu tuh gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah. Ngoten lho, gelem temandangmu malah ora apa-apa. Arjuna. Gelem tenpeng. Janaka. Ngenten paning ajeng. Janaka. Ngenten paning ajeng. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke ra kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu banget tak tandangane. Tak tendengen Dewa mengko sing medhoke adiku Janaka apa dene Sencaki Sendika wis tak kendel Janaka Janaka medhoke para dewa ya Dimas Tinunun kadhaniro wirang tumandang Satyane ku garwaniro garwaniro Oh Satyane ku garwaniro Oh Iki Bagong kok gawe dolanan iki Iki sapa iki? Langkon ngaran. Santen kan menjalannya. Sapa? Santen kan menjalannya. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo.
Wis le garing suwe. Le merambat alon aja. Malah neng rai teng pletat terang karo-karo. Nang ngono jane. Piye? Lorendra gelem ngeneng aja lho. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwalik. Heeh, ning kuwalik. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara guru Kanjeng Prabu kula nedeng menggalake babakan kuwi. Ais ora san dadak kokian penting sing. Ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki? Amuk Sramanta Jamrata. Ana kendang ya. Are dikentrang sirahmu. Kentes. Oh, kentes tak kira kentang. Pecah sirahmu. Bener bangga tayun. Piye? Bangga tayun. Are main ayunan. Bangga tayun iki. Oh, tak panggal tayun iki. Mati dereng aku. Sampun kendang kaprat sundang kok ora bu. Ora Bustaya para jauh to sampun kendang kaprat sundang. Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Bagong, Nun. Iki aku malik kapan? Wah, tersih suwe. 10 kurang seperempat mengkeh malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis to, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong oke lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni. Wah ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna punen maring dhawuh Diya ya. Kuwatir kula menawi mangke Pikulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kuloran panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lho ya mung waton omong, waton ngucap kok mulo sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah engko sing sampean terus lunga. Ha niku ndandane kaya ngoten niku. Kok
Prabu. Setyaki piye? Mulai ngantos kula wangsul wonten ing garbu ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengkene percaya kali kula to. Mengkene sampeyan iku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakal sampeyan iku uwal saka dedosan. Lan mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ora duwe, engko ndak kualat kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sak niki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndorowati. Doro Rukministi obo mau Jembawati semaput kabeh roh sampeyan kok kau pernah buka terus mengatakan geledak aku saya ngurut kok juru aku saya ngurut sampe nae dewe ora kok ora bekatus undi sang ibang jagat gini rotok e dioyak wae jano kok monggo lo beriakan Yatno semuriris semuriris eko balik kemanik moyo lah kok dadi tekan karang kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman, Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rono supados saged anyirep ruhoro ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraing welaking jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng antos purna anggenipun ingkang raya menggali babakan kados pundi sepados sak mangke para kawula saged gesang. Sowanipun ingkang putra Kakang. Weh, anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugoro. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trodo. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sekampun kasurung Bramantyan ing kakung kaduk kepanasan wekasan mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semar Ekoten Prayatna Semuriris eko balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dereng ngantos paripurna samaya mbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten Prayitna sang Badranaya ya sang Nayantaka dupi mulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat sang Hyang Pulun Bathara Guru wau.
rampung. Kun sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baleur ladala romangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku lah kok dadi iki aku ditututi ora wujud tanpa ana kawan kowe sapa aku Semar. Kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bleduk ingkang 10.000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bleduk ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebak ya ning jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Sumbere. Panuk semaning jia jalan. Suker taning bawono lah kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bleduk-bleduk sing ora kasat netra wae kok iso gawe gegir jagat. Yo pancenku wis pinesthi. Lan aku kudu nindakake lawan dawing kang Maha Kuwasa. Mergo akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat. Wis padha sulap marang kebiaring Brana Picis. Iki dadi pauku maning menungso. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabeh menungso. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Api-api anaten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat. Netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungso iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bleduk mau sejatine ora gampang luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak. Ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget pekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat. Ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati kudu njaga marang karsikan.
kudu tansah njaga marang karesikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh ta ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengi sing anak-anakku. Ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, ladar. Corona wonten dawuh pul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku enek ana tandha. Wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh. Jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Weh. Ngati-ati, Pak, saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teko. Weh, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar, malah aku sowan mene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun le nambani kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep apa satriya nek rupane padha aku? Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadhang. Kresna ulun ra bisa gawe padhang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadhang. Bocah edan iki, tok apake? Rasa melu-melu kle. Mundur. Iki perkara-karaku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setya. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lho kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balike asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Wo. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan bangong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpange teng apik-apikku lho. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya, iya. Mungkin aku lah muni gejepit ngonten. Ampun dah lunga lho diri jini nek. Sing lunga ora male. Cinciri pip gula batu gejepit.
Kene le ngemat ke tenan kok mencing cing ciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ayaku. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora aturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bedara guru ki bali ora ya? Ya mau tak takon. Kulon bedara guru niku wangsul teng kayangan ana mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki? Ya wis waktune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapete karo Kurawa kok. Anu kuwi, ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandanke sore mau metune mengkari dhewe gak meng disipat barat. So meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Pangetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane rasa sampean nggo dolanan kula. Kan iki sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Loro iki. Senengane kok. Weh. So meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Ah kok metu menjete ngiwon nengen. Tutuk sisan. Opo Rabu? Piye? Mas kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Iya. Lah jadi arep kondur nang Madukara apa nang kene? Mas paosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli iki basa apa? Pun liwat sak menit. Nugroh keparengan samapta ganti mapan wonten ing sasana Paiwahan kepareng nampi tokoh wayang kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika. Baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia, bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di televisi Sakti Madiun, dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sinonugroho mengambil cerita Bakong Bangun Desa Noto Kudo. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacamat kunci sabun, kunci kakakun, awet kamu kan, kaya isa tuntung mati.
sangka kumenyar. Tanpa siring mas-mas muruping langit Mastu Bromo Sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kau si saning bisono sono sinabung nangan blopus temasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap deng baratio binar si tonggung pemaparan miskoro karono gitum yang jaman burwo binar ditameng lalo tomang ketekap pasan aning gubito tanbunan geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebian dumadining wayang Purwa ana nggih ing mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ing kewinastan wana Bombong Wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten ditaingu Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majaning Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong donya lampah Semedi madaning wana Bombong Wirayang sawetawis wekdal nampirawipun ingkang raka Kelurah Nulogaring tuwin Kelurah Petruk dadya jugar nginyotopo Kelurah Bagong mulat rawipun ingkang raka kekalih sigra merwani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurah Bagong ing dereng kababaring lisan kapur porisang ing tong Bagong
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hai to dedenceng dencengan nanti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak golek mubeng mingeri le persasa tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas monggo kira eneng lengkeng gunung Mahameru iki alas bombong wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka karang kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengahing alas gong wosawetara wektu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal karang kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal karang kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratusku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arduk ku apa? Kaya abdi ku eh sing gawene leladi nyawis ke ubar ampe garu rosomolo dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane kuwi ndek niat apa kok lunga saka karang kadempel niatmu piye? Monggo karang kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka karang kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niat kuwi arep gawe saya peteng kanan karang kadempel kowe kondo wae nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka karang kadempel kowe omongo aku karo gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Dro aku pancen lunga saka karang kadempel aku kisro gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ngono. Heeh. Terus aku mumet siraku aku sisan lunga saka kene. Terus naik ke wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni topo iki selama sak suwene bapak iki lunga saka
Karang Kadempel aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuatane dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Gong. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Amarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu kira podo karo bapak Semar kose aja ngono saya ngerti sistemnya pembangunannya bapak Semar kira mengaku aku kira biar nyateti bapak yang bangun Karang Kadempel mula saya wajib nerus kiki ya aku kaya kowe kira pancen wangnya pancen ya pinter-pinter ini nun sewu SDMmu rendah SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur, Pak. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus, aku nglakoni topo. Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran, mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedhi bal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum. Mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasiling samirana mrih. Paham ora? Paham. Mula tane wangene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar kadung kungas gandanyo maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe ra saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis omong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian.
Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ra ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus neng kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah neng kono kuwi iki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Neng repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkarabala Balapata. Cingkarabala Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Sranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Heeh. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku ro Petruk nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa selak swalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petruk goleki bapak. Lah goleki we nang ndi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Hmm. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih kono, ora samelu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esok. Tekan esok piye tegese? Iki aku ya rung dong arep terus e kepiye iki ya rung ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoknya kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora marem muleh. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang kuwi sapa? Aku sing tanggung jawab. Bireng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki wis muni ndek arep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek ana apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to?
kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasah jumangkake suku, ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gak disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesongko. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong ong kurta kura rek kiri kiri ora nang kono magawe gelar ong ong dereng ngantos parepa sami Mbawacana kasaru nalika semanten Ndara Dasih karantamaning penggalih Lura Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikulun Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning sangya para panakawan. Toto trap silaniro Ong yen ngandika magawe obronto Ong
iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki Dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora e, Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, Dewa ta? Dewa lungguh ngisor. Wah, Dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau Dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae, Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung ya Pukulun. Kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora aku. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nering Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampan ana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun iki aku. Wo, kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun iki aku, kowe iki kita. Wo, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, ra ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa, pengestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin.